Wah, angel rek po iki rek. Patange kurang dawa iki. Loh, omahku disogroki kurang ngajar ndelodok arek iki. Oh, anjene jaran nih. Wis tak ndolek sing ndek ae. Pindah nggon aku. Tak ndolek liyane gak ono kene. Aduh. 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 Suara apa iki rek? Lu. Pocong. Aduh. Awur arek iki rek. Duh, blasku ngelu iki.